Sekalipun Masjid Kelanggengan Jum'ah Kliwon mengadakan santunan atau mengadakan sodakoan kepada si para tholabatil ulum dari agniya, dari wong-wong sing sugih. Engko sing Jum'ah legi ndek kono. Akhirnya pelajar-pelajar Indonesia mahasiswa niku niteni Pak duwe jadwal. Sing rada cumpen niku lho nggih, sing ra patek di ragati ka omah. Niku. Aku lek Jumatan legi tak ndek kono wae. Engko mergo bare niku entuk duman niku kena damel sangu setahun terusipun. Engko terus paling ndek kono. Dan itu memang bi ikhlasin niyah, ikhlas tenan demi membantu syiarul Islam, izzul Islam wal muslimin diberikan kepada para santri-santri pondok, pada mahasiswa-mahasiswa dari Indonesia yang ahli sunnah wal jamaah. Data akhir-akhir tahun 2010 ke sini akhir dan 11 Tengriko yang Islam sudah damai sama dengan Indonesia, yaitu didominasi niku napa nggih? Sami nggih. Dilindih mayoritas ngriko niku ahlu sunnah wal jamaah. Kalau di mana ada negara yang mayoritasnya ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah tenanan, mboten ahli sunnah wal jamaah Arab Saudi sakniki lho nggih. Nika sunnine Sunni Wahabi. Niki ahli sunnah wal jamaah tenan yang ajarannya adalah moderat, niki mesti aman negarane. Ora bakal gawe kisruh negara. Ora bakal musyrik-musyrik ne pejabat. Apa maneh mengarani niku napa nggih? Mengarani pejabat itu tauhid. Ahli sunnah mboten mungkin. Pak Dan Ramil atau wakilnya, tauhid mboten mungkin. Pak Haji Imam tauhid, kafir musyrik. Lah mboten jenengan mosok ngarani mboten nggih? Ini ada di Suriah itu ketekanan Islam baru yang sifatnya transnasional. Namanya Hizbut Tahrir, kelompok Hizbut Tahrir masuk. Hizbut Tahrir itu kelompok Islam yang dimotori oleh seorang namanya Taqiyuddin An-Nabhani, 60 tahun yang lalu berdirinya. Yang itu ajaran utamanya diantaranya adalah mengajak kaum muslimin mendirikan khilafah. Negarane sing asale republik, asale kerajaan, negara Indonesia ngeten iki barang niku harus diganti dengan khilafah. Yang sebetulnya khilafah itu kita juga kenal. Mbah Yai kenal sedaya niki, Mbah Hasyim Asy'ari ora kenal. Ngene kitab fikih ya ono, ning hadis ya ono, cuma ning hadis wis dinas. Ngoten lho nggih. Al-khilafatu ba'di 30 sanah. Summa ata ba'daha al-mulk. Khilafah yakni khilafatun nubuwah, karena di dalam riwayat lain khilafatun nubuwah ba'di, kekhalifahan setelah saya. Ini masanya Nabi ini yang berbicara. Hanya 30 tahun. Kemudian ganti al-mulk. Ngoten nggih, kerajaan-kerajaan niku. Niku Asy-Syaikh Al-Imam Al-Qadhi Iyad, salah seorang tokoh ulama dari mazhab Maliki, itu yang pertama kali ngomentari niki bahwa yang dimaksud 30 tahun itu tidak ada lagi kecuali kekhilafahan pemerintahan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ditambah yaitu 6 bulan atau beberapa bulan, sekitaran 6 bulan, yang mana di 6 bulan itu dimulai dengan baiat putranya Sayyidina Ali. Pas lek dihitung niku 30 tahun. Jadi sudah sejarahnya sudah ada dan itu sudah selesai sebetulnya khilafah nubuwah itu. Kenyataannya memang bar niku mboten al-khalifah dan lain sebagainya. Ngono jadi gitu Mbah Hasyim itu gak luwih alim. Mbah Hasyim itu ahlul hadis, ribuan hadis yang dihafalkan dan ngerti artine. Wah saiki enek Islam rada macak nyar jenggote dawa ngluwi geden kula ya. Ngoten nggih. Ngoten. Bacaan juban anu. Wah, dianggap kabeh ini semuanya musyrik. Itu yang terjadi di Suriah juga seperti itu. Diomongi masyarakat karo kiai-kiai NU ne kono, kiai-kiai ahli sunnah kono, orang andel. Termasuk Syekh Muhammad Ramadan Al-Buti yang terbunuh syahid ketika mengajarkan kitab Ahli Sunnah Jamaah di Masjid Berondong niku ngoten nggih. Niku oleh Islam garis keras niku wae. Niku wis diomongi rakyat, aja kudeta, aja memakzulkan pemerintah cara niki, aja
aja ngelengserne presidenmu. Loh, ngoten lho nggih. Karena ketika itu ada jargon di sana 2000 sekian 2012 misalipun, lek 2019 ganti presiden. Itu sudah terjadi di sana, tapi pada 2019 rumiyin. Trik-trik seperti itu ternyata dibawa ke Indonesia. Di sana juga ada dulu diterapkan oleh Islam anyaran niku wau bahwasanya Jum'ah ghadab. Khotib-khotib yang dari mereka diajarkan ghadab, marah-marah nduk mimbar sampai mimbarnya digebrek gebrek. Masya Allah, wong mimbar masjid digebrek-gebrek lho ya apa ngoten niku. Apa ya tawaduk to ngoten niku. Njenengan reneng mboten Bu kalih ngoten niku Bu. Alhamdulillah kene ora milih sing gebrek-gebrek kelotak alhamdulillah damai ngoten ya. Lho ada masjid gebrek-gebrek. Di sana ada ghadab, Jum'ah ghadab. Ternyata kemarin sebelum 2019 ada dibawa ke Jakarta oleh mereka Jum'ah marah. Ya nggih, tak pirsa nggih. Jum'ah marah. Bapak-bapak sing negara niki ngertos. Galek ngertos tenan apa edok gak ngerti. Ngoten lagi. Lek tentara itu wis karuan, meneng-meneng kok bedil ngono ae. Cuma bedile ya siasat sakniki lek ora jere ketak kena HAM ngoten. HAM titik HAM niku malah bingung nek Pak. HAM niku wa akhiru hamun ngoten. Nyusahne wong Islam niku jane HAM. HAM ngriko. Masya Allah. Akhirnya napa? Kolap Pak Surya. Meskipun Basar Asad niku sik kuat. Rata-rata negara Timur Tengah sing rusak niku nggih sing rusak niku Islam garis keras, termasuk Hizbut Tahrir, Ikhwanul Muslimin, Wahhabiyah sing ngakune Sunni Salafi niku. Lek wis negarane hancur apa ya terus dadi khilafah? Boten tibake. Akhirnya dikuasai oleh negara-negara barat, dan inilah yang disebut musuh bangsa dari luar yang disebut proksi. Niku langsung Pak TNI, ibu-ibu ngertos napa Bu? Bahasa sisian niku lho nggih. Bagaimana membuat kacau di dalam negeri yang membuat oleh orang luar negeri yang punya kepentingan ke negeri itu. Indonesia iki kata sing royokan. Ora zaman sakniki tok, kayak zaman mula biyen tahun alis sampai tahun sakniki atas. Mergo Indonesia negara sing kaya raya. Ngoten niku nggih. Lah niku piye ampre ada konflik di dalam. TNI ditu karo Polri, TNI ditu umarok ditu karo ulama. Mulane mboten oleh niku wae kudu terus. Tapi ulama sing rahmatan lil alamin lho guys, sing biasane gak kelman ditu. Lek anu ya wis langsung iku Pak Presiden PKI anu Pak Dan Ramil tawut Pancasila anu ya Allah. Wong ngarani wong Islam kafir padahal wonge muslim. Lak balik aning Sulam Taufik niku nggih. Wong ngarani wong Islam tenanan diarani kafir, berarti kekufuran kembali kepada sing ngarani. Naudzubillahi min zalik niki lho. Lha niku akhirnya hancur rata-rata. Libya niku nggih 100% muslim niku hancur nggih gara-gara niku Islam anyaran. Islam anyaran riyen mboten nate niku. Cuma macake koyo maca Islam biyenan, ngoten lho nggih. Lah maka kemarin ada Suriahkan Indonesia. Wah kita tetap NKRI harga mati. Malah napa wau yai? Mati napa wau? Jengking. Masya Allah. Ini ku yai. Dan di sana kelihatannya kenapa bisa hancur, karena jargon yang sebagaimana diusung Mbah Yahya Hasyim Asy'ari hubbul watan minal iman itu tidak punya mereka. Karena itu di Indonesia yang ada hubbul watan minal iman itu senes hadis. Ada lagi senes hadis niku, tapi maknanya Islami. Maknanya adalah tidak keluar dari Islam. Hadis kan Nabi gak tahu muni hubbul watan minal iman, tidak, tapi perilaku Rasulullah itu ada yang menunjukkan bahwa hubbul watan minal iman, cinta tanah air dan nasionalisme adalah bagian dari keimanan. Lek yai ketum NO mboten cuma cinta tanah air, karena kalau cinta tanah air baik grup sebelah nggih cinta tanah air ngakune, tapi ditambah rasa nasionalisme. Ini penting. Begitu limpate Kiai
Said Akil niku. Tidak hanya cinta tanah air ditambah nasionalisme, adalah termasuk mengamalkan dari amaliyah keimanan kita. Buktine Nabi Muhammad nggih ngoten kok Pak, nalika pas kondur perang ngoten niku. Lek semerep wis cedhek kalih Madinah niku wus caket-caket dicepet nih. Oh tumpakane sebab beronto karo tanah kelahirane rupa Madinah. Nah, begitu juga ketika hijrah dari Mekah niku rumiyin nggih ngoten, noleh karo pamitan karo dok Brebes mili ngoten. Sebab napa? Ada rasa cinta kepada tanah airnya, ada nasionalisme kepada sinten niku wau Makkah. Lha lek awake dhewe riyen-riyen nggih ngoten, tapi yang memprihatinkan sekarang itu kadang-kadang di sekolah-sekolah itu rasa nasionalismenya yang kurang ditanamkan. Wah, ini penting. Teng pondok nggih harus ada penanaman pendidikan tentang nasionalisme. Aja gur lagune tok nika rasa cinta. Halo ibu-ibu sing tahu zaman urip tahun 70-an ta nggih ibu-ibu nggih? Rasa cinta pasti Halo? Nyuwun pangapunten Yai, tibake wong ahli tarekah ora kersa nyanyi ngoten nggih. Jane ya pengen tapi enten Yai Nurkholis ora wani lho, kula ngertos mawon niki ngoten. Ya Allah. Niki lho nggih. Mahabbah rasa cinta niku penting, Pak. Penting. Napa malih kalau mahabbah di dalam tarekah itu mahabbah datang Allah, mahabbah datang Rasul, mahabbah datang guru-guru mursyid. Penting, Pak. Nah, ya. Maka kalau mereka mengusung suriahkan Indonesia kita, warga pesantren, warga tarekah tetap menguatkan dan menolak jargon suriahkan Indonesia. Suriahkan Indonesia itu maksudnya Indonesia dadekno kaya suriah hajur mumur niki mengke. Nggih napa mboten? Karepe ben dadi negara khilafah. Lek khilafah kita juga oke misalnya kalau khilafatur Rasul sesuai dengan ajaran ahli sunnah wal jamaah. Tapi mboten yang dimaksud khilafah itu ya khilafah mereka. Padahal akidah Hizbut Tahrir itu akidahnya bukan akidah ahli sunnah wal jamaah dan itu tertera di dalam buku-buku karya tulis pendiri Hizbut Tahrir yaitu Taqiyuddin An-Nabhani, termasuk ada namanya Al-Ashkhas Al-Islamiyah. Bisa dibuktikan akidah-akidahnya Qadariyah, mboten akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Lha niku lak bahaya. Alhamdulillah nggih. Masya Allah. Ulama-ulama kita, kiai-kiai kita itu yang merebut rumiyin sak santrine dan napa niku wau gotong royong kalih aparat negara TNI niku tenanan Pak Amri Indonesia niki negara sing damai aman. Sehingga terbukti nyata mulai Islam teko ning Indonesia sampai sak terusé niku Indonesia aman. Mergo napa? Islame ahli sunnah wal jamaah. Ditulis oleh Syekh Hasyim Asy'ari wonten risalah ahli sunnah wal jamaah bahwa Indonesia ini keislamannya yang membawa wali songo itu berhaluan ahli sunnah wal jamaah, akidah Asy'ariyah Maturidiyah manut Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi kalih Abul Hasan Al-Asy'ari. Kedua-duanya niku sami ugi sami mawon. Asy'ariyun huwa Maturidiyun, Maturidiyun huwa Asy'ariyun. Orang yang berakidahkan Asy'ariyah adalah orang yang berakidahkan Maturidiyah. Orang yang berakidahkan Maturidiyah adalah orang yang berakidahkan Asy'ariyah. Kalau perbedaan itu di dalam furuk saja, cabang-cabang yang kecil yang tidak bisa, yang tidak sampai menjadikan yang lain dianggap khotok atau sesat, bahkan tidak. Podo-podo bener deh. Niku Asy'ariyah Maturidiyah dalam bidang akidah. Dalam bidang fikih yang dibawa oleh Wali Songo niku ciri khasnya ahli sunnah jamaah adalah mengikuti salah satu madhab empat ya. Meski mereka semuanya yang membawa ke Indonesia itu bermadhabkan Asy-Syafi'i, tapi membebaskan kepada pengikutnya dengan catatan-catatan begitu ya.
Pokoknya tidak boleh keluar dari salah satu madhab 4, yaitu yang pertama tua adalah madhab al-Imam Abu Hanifah An-Nu'man bin Thabit, atau kita kenal madhab Hanafi. Nah, terus runtutan urutan tahunnya adalah al-Imam madhabul Imam Malik bin Anas. Sinten? Malik bin Anas, atau familiarnya disebut madhab Maliki. Ngaten nggih. Kula lek Malik bin Anas niku kok emut sahabat namine Anas bin Malik. Ibu-ibu nate mireng sahabat Anas bin Malik? Halo? Bapak-bapak, khodame Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 tahun punjul beberapa bulan. Ada yang mengklaim 11 tahun. Niku sinten khodame Kanjeng Nabi namine Anas bin Malik. Didongakne sugih karo Kanjeng Nabi, sugih donyane, sugih anake, sugih ilmune. Wa minal maklum dongane Kanjeng Nabi iku mustajab. Demikian juga dongane para anbiya. Akhire kados pundi Pak? Anas bin Malik niku nggih sugih ilmu, alim. Bondone ya akeh. Tidak kalah pentingnya mustajab yang satunya putrane tok. Dereng putune itu mencapai 120-an. Ada yang mengatakan 124. Iku cek putrane tok, barokahe dongane Kanjeng Nabi. Mulakno lek enek kiai kados wau Mbah Yai Nur Khalis ndongaaken jenengan barokah. Amin, ngoten lho nggih. Amin ngoten. Iku jangan diremehkan doa itu. Dongane Kanjeng Nabi ngoten niku. Pinten wau putrane? 124. Kula mboten batin ya Allah. Lek nyeluk nimbali buka klera-kleru ya wong kula niku yoga 7 meninggal jijikan iki sementara sik 6 Bu pangestunipun. Niku klera-kleru niku mesti wayahe A tak celuk B, wayahe B tak celuk, wayahe C tak celuk sing D, kadang-kadang kleru sing diceluk ibuke niku. 124 yang 80 hufazul Quran. Niku sinten? Anas bin Malik. Kula penasaran niku. Nate goleki sejarah biografi ini pun Anas bin Malik niki kok diceritakan kok angger cerita ning beberapa literatur kitab klasik kok putrane akeh. Kula penasaran Bu. Jenenge arek 6. Putrane sakmono iki terus bojone pira? Lho ngoten lagi. Kula golek niku bojone pira niku. Mboten enek sing nuturne. Di beberapa literatur kitab sing kula tingali niku ijane bojone pira to? 124 niku ngoten. Jelas mboten siji Pak nggih. Kula yakin, hakul yakin, siji jelas mboten niku. Wah, siji apa ya? Ampun muni lower lho nggih. Mboten saged lower gaene Gusti Allah mboten lower tambah suwe tambah kaya anu niku wonten nggih. Ngapal masyaallah. Tapi kula yakin, hakul yakin mboten lek setunggal. Dadak setunggal ya ora kok berjaritan niku mengke ngoten nggih. Lagi ngene jaritan titik brojol, brojol masyaallah. Tapi mboten enten sinutur nih. Tapi jelas mboten setunggal. Niku barokane dongane Kanjeng Nabi. Lha niku Anas bin Malik. Lek niki madhab Malik bin Anas. Panjenengane duwe murid namanya Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yang akhirnya mendirikan madhab sendiri. Namanya madhab Syafi'i yang kita ikuti bersama. Imam Syafi'i punya murid namanya Ahmad bin Hambal, akhirnya mendirikan madhab sendiri karena sudah mencapai derajatnya jenenge Imam madhab Hambali. Lewat lagi 4 niki ciri khas ahli sunnah wal jamaah pada akhir zaman ini, tidak boleh keluar dari dalam segi fikih pun tidak boleh keluar dari madhab 4, harus mengikuti salah satu madhab 4, nggak boleh diropel-ropel goleki sing enteng-enteng tok. Ngoten. Aku melet Imam Maliki sing enteng iki enteng. Jenenge talfek mboten pareng. Talfek ndadekne fasek sing Fathul Mu'in. Maka betul sekali ini NU Ahli Sunnah Jamaah Indonesia yang diwadai NU niki dalam bidang fikih berhaluan napa niku wau mengikuti salah satu madhab 4, dan itu yang dibawa oleh Wasiongo niku adalah salah satu dari 4 niku adalah madhab Syafi'i. Sebetulnya madhab itu yang muktabar, yang dianggap benar di dalam Islam tidak hanya 4, kathahipun wah mboten saged kita ngitung. Karena ulama-ulama sekelas Imam Syafi'i cacahipun kathah dan mendirikan mazhab sendiri-sendiri. Tapi karena yang masih eksis ajaranipun santos sak menika dan bisa dipertanggungjawabkan karena kitab-kitabnya niku masih bisa dirujuk niku namung sekawan, yang lain
pengikutnya semakin lama semakin habis, maka kitabnya ya ora ana sing nyetak, ora payu. Ngoten lho nggih. Nah niki. Dan ini diberlakukan di Indonesia. Dalam bidang tasawuf mengikuti Al-Ghazali, Waliyullahil Junaid Al-Baghdadi dan semisalnya, termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, An-Naqsyabandi dan lain sebagainya. Pun pokoknya negara kok sing mendominasi niku adalah muslim sing ahlus sunnah wal jamaah, ciri khasnya niki wau. Dalam bidang fikih mengikuti salah satu mazhab dalam bidang tauhid mengikuti Maturidi lan Asy'ari. Tasawuf Ghazali dan semisalnya aman, maka perlu dipertahankan niki. Lek ora bubrah. Banyak ini yang mengatakan seperti itu. Ulama-ulama Lebanon yang sering ke Indonesia, para masyayikh habaib juga mengatakan seperti itu. Maka di Indonesia saat ini nyuwun pangapunten yang berkembang itu setidaknya ada 3 kelompok yang kita harus waspada di luar kelompok kita. Ada Islam itu yang berhaluan garis keras, ekstrim kanan. Ada Islam yang berhaluan garis bebas, ekstrim kiri. Ciri khasnya garis kanan itu lho apa-apa itu gak oleh. Maulidan haram, musyrik. Tahlilan haram, ziarah kubur musyrik. Nggih nggih. Tawassul musyrik. Memperingati Isra Mi'raj wis haram, ora oleh. Bahkan sampai sing jenenge ngugemi hukum produk manusia, ngoten nggih. Meskipun hanya satu hukum saja langsung dianggap kafir. Apa maneh hukum Indonesia mengikuti Pancasila niku oleh Undang-Undang Dasar Republik Indonesia itu kan bukan produk syar'i, kafir pol malih tauhid. Niku Islam garis keras. Sing sitoke garis bebas. Tahlilan yo kono oleh, manakiban oleh, acara pengajian torekoan oleh, ziarah kubur oleh, tawasul oleh, salat oleh, ora salat oleh, zakat oleh, ora zakat oleh, nikah oleh, ora nikah tapi kumpul sapi sapi napa kebo teng ngriki Bu? Kebo oleh kabeh niki. Enten mboten niki? Enten. Nikah lanang wedok oleh, lanang karo lanang oleh, wedok karo wedok oleh. Lek lanang karo lanang rada logikane jek iso cara diakal. Wedok karo wedok terus piye ya lho ngoten niku. Oleh ngoten niku. Oleh ngian. Niku Islam garis bebas. Tapi alhamdulillah di Indonesia ini yang terbesar bahasa arek sakniki yang mendominasi bukan Islam garis bebas, bukan Islam garis keras, tapi Islam garis pas, yakni ahli sunnah wal jamaah. Ora keras, ora bebas, tapi pas di tengah-tengah. Wa hadzal Islam ala tawassut wal i'tidal. Ini adalah Islam yang i'tidal, moderat. Mboten mudirrun, moderat. At-tawassut wal i'tidal, tengah-tengah. Yang dibawa oleh Wali Songo. Maka Indonesia damai. Lek damai ngene iki kok ana kelompok Islam sing garis keras arep ngerebut kekuasaan Indonesia sing damai, arep direbut karo Islam sing garis keras niki jenengan ridha napa mboten? Mboten. Mulakna winginane ya bersatu kaya dawuh Yai wau, bertauhid. Alhamdulillah Jawa Tengah menang, Jawa Timur nang senajan ya ana siji loro sing metu didik-didik sok didandani maneh. Lho ngoten lho nggih. Ngoten mawon enak. Makanya tadi ulama urmara itu harus bersatu, tapi ulama yang siapa ini yang dipertanyakan. Sekarang itu ada ijtimaul ulama. Pun bahasane penak kiai mawon sakniki kiai. Kiai mawon. Ngoten lek ulama itu identik karo ngriko ae. Ngoten lho nggih. Karo grup sebelah. Ngoten lho nggih. TNI harus ngerti ini siapa ulama ini yang dimaksud.
kumpulnya ulama dan umara. Ulama yang dimaksud nek ning Jawa ya kiai-kiai niki sing ahli sunnah wal jamaah. Mergo lek ngriko ngarani kiai mah, ngarani guru nu mah ustaz, ngarani dulur mah akhi, ya ukhti, ya akhi, ya ikhwati. Nggih napa mboten? Awake dhewe lek Mbak Yu nggih sedulur lan sak piturute. Bahkan aran-aran niki lho kadang-kadang ada diwai. Nyuwuk ngertos. Nyuwuk ijare musyrik. Masya Allah, padahal Mbah Yai gitu kan nyuwuk gembleng nggih Mbah Yai, nyuwuk ya Mbah Yai. Kok roh? Lah kok roh ndek VCD ning anu ning YouTube enek itu bae. Mbah Nur Khalis ngembleng lho. Mbah Nur Khalis bae tukang gembleng tadi bae. Warek dhewe kek. Untung aku rono ora dikek-kek ngoten iki. Ngasmai niku lho musyrik terus e. Ngasmai ali-ali di asma musyrik. Ndamel jimat dikalungne bayi rewel, anak-anak. Teng mriki napa Pak namine? Napa? Jimat sami nggih. Nggih. Jerone tulis ayat kursi. Malah lek kados ya niku malah mboten ayat kursi. Ngoten jane tembunge ayat kursi. Lek ngomong tapi kadang erak-erak bolah ruwet. Wonten teng Blitar Yai Demyati ya rumiyin niku. Alumni Lirboyo. Pun kondang niku kateng pondok niku ahli hikmah. Niku angger tiyang morong ini namung kertas buntel ayat kursi ngoten. Kula piyambak nate ngalami dipun damelaken ngoten nalika si alit. Suwe-suwe mbasar rodok gedhe jerene bab terusipun bapak niku ayat kursi kengene sapa Mbah Dem. Tak buka akhirnya wis gedhe. Lah kok trimo Sar ngeten tok lho iki ayat kursine konti. Tibake niki niku tembungne ayat kursi niku teng atine niku lho. Ruh daripada ayat kursi sudah ada di sini. Kene cuma ngeten iki. Mosok ngono kuwi musyrik nulis ngene tok musyrik. Nyuwuk bismillahirrahmanirrahim. Musyrik jarene. Tapi mereka nyuwuk, Pak. Cuma jenenge orang nyuwuk apa? Ruqyah, mboten ruqyah. Ruqyah. Ada demonstrasi ruqyah. Ruqyah, mboten ruqyah, lek ruqyah ningali. Ruqyah syar'iyah jarene Mas. Niku lek teng Kediri lho nggih. Teng Kediri. Itu lek Jawa Tengah. Tapi kadang-kadang sing nurlali Jawa Tengah rada etan niku lho nggih. Solo niku lho semarai, Solo Kotok ngoten nggih. Ruqyah syar'iyah. Wah itu apa sih? Gerakan itu adalah gerakan yang sebetulnya mereka berkeinginan untuk nyegati wong-wong ben ora nyedeki kiai. Ngarani lek nyuwukne ning kiai musyrik. Inilah yang ruqyah syar'iyah. Orang ngerti ruqyah ki maknane ya suwuk. Ampun gampang kepencut. Ruqyah ya suwuk. Kono ngarani ruqyah syar'iyah. Apa kiai-kiai ruqyah syaitoniyah kira-kira lho ngoten lho. Kok keji temen Masya Allah. Padahal ya bismillahirrahmanirrahim. Ngoten mawon. Malah jane bis ngoten tok e. Bis tok lho wis mandi. Masya Allah. Ngasmai musyrik. Nggih. Ana wong nggawa ali-ali asmaane Yai Nur Khalis musyrik. Mergo mercayani kuwi ana manfaate. Kalau di general seperti itu, di total di apa global, angger wong mempercayai sesuatu ada manfaatnya musyrik. Allah sing muni ya musyrik niku kira-kira sing ngarani tekoki mawon. Umpamane wonge lanang, sampean kok ngarani wong nyekeli ali-ali nggih ali-ali asmaane Yai Nur Khalis kok musyrik. Tolong sampean duwe SIM ora? KTP apa ora? Kok ada? Endi? Lah iki. Sampean percaya iki manfaat. Iya, aku nggawa iki malah selamat ke polisi. Musyrik. Mudeng mboten iki? Mudeng nggih? Lek ngarani nggawa ali-ali ku asmaane Yai Nur Khalis musyrik, berarti nggawa SIM sing ngasmai polisi ya musyrik. Lah, SIM sing asmai polisi. Lek ali-ali sing ngasmai Mbah Yai. Padha-padha asmaane. Lah asmaane kono tanda tangan Polres ngoten asmai. Wong asmaun niku nama kok nggih ta? Jamak dari ismun. Ora ngerti bahasa Arab ruqyah tok. Ora roh Jawane, Jawane suwuk. Lho ngoten lho nggih. Asma, lah asma iku nama. Lah kita yang dibacakan nama-nama Allah, nama-nama anbiya, nama-nama malaikat, asma diasmai. Lah itu sing SIM ya diasmai, nama pejabat-pejabat yang bisa menyelamatkan itu. Lek renek namane iku ya ora selamat iki, oh palsu iki. Namane duduk Polres iki tenan lah, nggih napa mboten? Oh nggih. Padha-padha asmaane, cuma asmaane SIM beda. Kono enek tanda tangane. Bar tanda tangane ya ana ngene.
Masya Allah pun pokoknya niki kembali ke pondok pesantren yang ngeten niki monggo saat niki nggih. Kalau memang ke depan ya Allah, kalau kadang mikir iki Indonesia iki ke depan iki piye ya kok ya akeh men bermunculan pondok pesantren tapi yang haluannya mboten seperti ini. Di Jawa Tengah, di Jawa Timur, ting Tulungagung niku wonten pondok pesantren tembunge judule Pondok Pesantren Salafi Imam Syafi'i. Coba mboten kemen-kemen, Pondok Tahafudz Quran. Judule Imam Syafi'i, mencatat nama kita ulama besar Ahlussunnah Jamaah. Bahasan mlebu bleng di pondok-pondoknya tibake ajarannya bertolak belakang 180% dengan ajaran Imam Syafi'i, karena Imam Syafi'i melegalkan tawassul, tabarruk, tasyaffu, ziarah kubur, mereka melarang dan memusyrik-musyrikan. Ayo ngeten iki lagi jenenge Al-Ma'hadul Islami Al-Imam Asy-Syafi'i li tahfidzil Quran, dan mereka banyak sekali mengedekan itu mendirikan pondok-pondok pesantren tahaffudzil Quran gratis, menangi niku lho nggih. Gratis. Lah wong dhewe ku kok ya seneng lek gratis. Ora roh lek ndek kono, lek ra teliti, akhirnya kan menjerumuskan anak kita ke lubang jurang dalam yang akidahnya menjadi akidah fasidah niku. Ya Allah. Kalau pikir-pikir lagi 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan piye Indonesia niki. Maka untuk mengantisipasi niku maka kita kembali kepada pesantren lagi. Kembali ke Al-Qur'an hadis, tidak ada lagi kecuali kepada pesantren Salafi sing haluan kados niki niki yang gurunya niki Pak genah. Panjenengan nek mondokaken putra kudu genah. Kiyaine iku lho biyen mondoke nang ndi, mata rantai sanad keguruannya itu harus bisa kita ketahui sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu yang ada, yang punya hanya pondok-pondok pesantren yang berhaluan Ahlus Sunnah wal Jamaah, As-Salafiyah, An-Nahdiyah kalau sekarang di Indonesia. Oh, jadi tambahin ngoten lek ora sakniki kabeh ngaku Salafi, kabeh ngaku Ahli Sunnah. Mereka hadise siji digeroyokan kabeh ngaku Ahlus Sunnah. Kados ngeten iki pondok-pondok ngriki, Pondok Ringin Agung, Lirboyo, Ploso, ageng-ageng. Niku mengke kagungan, Pak. Mata rantai sanad keguruan itu dalam segala disiplin ilmu, nahwune, sarafe, tauhid, akidah, sampai tarekah pun maklum ya, pun maklum. Rata-rata Indonesia niku lek pun tuk ning ngene Syekh Mahfud Termas, penak niku pun. Mbah Hasyim keng Syekh Mahfud Termas. Lasem Syekh Mas Duki Lasem, Syekh Mahfud Termas. Ngoten nggih. Lah mungkin Mbah Hasyim niku nuwuhne Lirboyo, Ploso niku ya, ternyata nggih murid Mbah Hasyim. Ringin Agung Mbah Maisur Sindi nggih Mbah Hasyim. Ngoten dereng mangke Mbah Nawawi Ringin Agung niku ternyata generasi sebelum Mbah Hasyim. Nalika mondok teng Siwalan Panji, muridipun Yai Yai Hamdani. Ya Hamdani niku muridipun sinten ingkang dilucuti London niku Diponegoro. Lek Diponegoro niku mangke munggah teng ngene sinten Mbah Yai Hasan Besari, munggah pun wusul sampai Rasulullah. Yang bisa tercatat niku lek Mbah Mahfud Termas niku bergurunya diantaranya adalah munggah dateng panjenenganipun ingkang ngarang I'anatut Thalibin. Inggih menika Syekh Abu Bakar Syato, ingkang ada saudaranya teng ngene Kaliwungu niku nggih enten Syekh Syato sinten niku napane. Beliau berguru kepada As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan sing ngarang Mukhtasar Jiddan. Enten jurumiyah disarai dadi Mukhtasar Jiddan niku As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, seorang mufti. Mufti itu adalah seorang yang mencerahkan hukum kepada masyarakat. Nah, mufti namanya. Memang resmi itu mufti Mekah. Seorang sayyid dzurriyyah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beliau berguru kepada Syekh Ad-Dimyati, Syekh Ad-Dimyati, betul Dimyati Banten. Hasan Ad-Dimyati, beliau berguru kepada Muhammad bin Ali Asy-Syanawani, yang biasanya santri-santri keliru maca Shinwani, niku Syanawan, ya, Syanawan, negara Syanawan. Beliau berguru kepada Syekh Isa Al-Barawi, ya. Isa Al-Barawi berguru kepada Ahmad Ad-Difari. Ahmad Ad-Difari berguru kepada beliau Abdullah Al-Basri. Abdullah Al-Basri berguru kepada Musnidud Dunya, seorang musnid hadis
musnidud dunya niku nggih fi zamanihi, yaitu Syekh Muhammad Al-Babili. Muhammad Al-Babili berguru kepada Ahmad As-Sanhuri. As-Sanhuri berguru kepada nggih menika Syihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Haytami. Nah, niki teng pondok pesantren Salafi mesti kenal niki. Di pesantren itu ada Ibnu Hajar dua. Kalau ahli fikih Ibnu Hajar Al-Haytami, kalau ahli hadis Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ngono lek santri ndelodok. Ada tiga. Satu Ibnu Hajar Al-Hitami, bangsa hitam. Niku gawe dhewe Pak. Al-Hitami santri moyo kancane niku wonten. Jadi ini Ibnu Hajar Al-Haytami, karya tulisnya banyak sekali beredar di Indonesia, diajarkan, termasuk beliau punya murid nggih menika pengarang Fathul Muin niku muridnya Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami berguru kepada nggih menika ya Allah Syekhul Islam, pengarang Fathul Wahhab Zakaria Al-Ansari. Zakaria Al-Ansari itu seorang ulama yang murid-muridnya pada dadi kuatah sing dadi ulama-ulama kathah. Ngaten termasuk Imam Romli Shogir, Romli Kabir, Asy-Sya'rani, Ibnu Hajar Al-Haytami, Khatib Asy-Syirbini niku sedaya sak beguron muridé sinten wau Zakaria Al-Ansari sing aran Fathul Wahhab. Sing aran Fathul Wahhab beguru malih dateng Alamuddin Saleh bin Umar Al-Bulqini. Beliau berguru kepada At-Tanuhi Al-Yamani, At-Tanuhi Al-Yamani berguru kepada Mahmud bin Sulaiman, dan beliau berguru kepada Sahibul Alfiyah Ibnu Malik. Niki dari nahwu nih loh, nahwu mawon bisa dipertanggungjawabkan Pak Guru niki. Nahwu lho, ilmu nahwu mawon kudu enek sanate sing sampai Rasulullah. Lho Ibnu Malik apa ya ngarang dhewe ora kok beguru kok gurune mboten nggih tasik, mboten kok ngarang dhewe lho, ngarang dhewe nuruti nafsu niki mengke. Dia berguru kepada gurunya dalam bidang nahwu yaitu Ibnul Hajib. Ibnul Hajib berguru kepada Az-Zamakhsyari, Az-Zamakhsyari berguru kepada namanya ya Allah Abdul Qahir Al-Jurjani. Ya, Abdul Qahir Al-Jurjani berguru kepada Ibnu Jinni. Buatan Ibnu Jinniyin. Lah Ibnu Jinniyin anake wong bangsa jin siji. Niku nama orang ajam Jinni. Bahkan jimnya dibaca antara jim dan kaf. Mungkin Ibnu Jinni. Ibnu Jinni berguru kepada Abu Ali Al-Farisi. Abu Ali Al-Farisi berguru kepada ya Allah Az-Zajjaj, kepada Al-Mubarrad, Al-Mubarrad kepada Al-Mazini wal Jarmi. Beliau berdua berguru kepada Al-Akhfash. Al-Imam Al-Akhfash berguru kepada sahibul kitab di dalam nahwu itu namanya Al-Imam Sibawayh. Ngoten nggih. Mbon nate mir lek pondokan mesti ngerti niki Imam Sibawayh niki. Imam Sibawayh atau Sibuyah. Pokoknya jenenge wong Arab, ulama-ulama sing diakhiri wayih niku kena loro. Sibaweh, Sibuyah, Kholaweh, Kholuyah, Naftaweh, Naftuyah, Doweh. Mboten kena duyah ngaten nggih. Doweh ya panggah do. Kata jenengan niki rono ngantuk doweh. Amin ya rabbal. Imam Sibaweh apa gur teng riku tok, tuke teng pundi sampai Rasulullah. Imam Sibawayh niku nggih mboten kok ngarang dhewe, punya guru. Gurunya yaitu seorang ulama besar Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi Al-Azadi. Imam Khalil niku lho nggih. Yang katanya itu menurut cerita mula-mula pertama kali sing gawe harokat di Al-Qur'an niku Al-Imam Al-Khalil bin Ahmad, ada yang meriwayatkan itu. Dadi rumiyin Al-Qur'an niku mboten wonten harokate, mboten wonten titike. Mulai kapan? Mulai Rasulullah sampai Abu Bakar menjadi khalifah